Gotong royong. Nalika padha prei para warga padha ngresiki. Dusun sing ditresnani saka esuk wis diwiwiti. Kabeh metu dhewe-dhewe nganggo larang sing dibutuhake. Banjur gage tandang gawe supaya enggal rampung penggaweane. Gotong royong maju bareng sinambi gocek ben ora sepaneng. Diresiki ben penak dideleng menawa resik atine seneng. Gotong royong kudu dijaga supaya penak urip ing desa. Tansah rukun marang tangga mujudake Desa Kertaroharjo.